megegek ugek sadulita. Aku iki bingung. Aku ngeman karo kahanan donya iki. Saiki cek owah dadi kaya ngene. Klebu negara iki kok kaya mengkene. Biyen kuwi negara kondang. Ning saiki ora padhang. Biyen negara sugih ning kawulane kok ngelih. Klebu negara Ndarawati barang kae negara Sentosa ning jerone kok ketok rekoso. Kondang ning ora padhang kok racake jroning negara iki mbrebeki jagat ngumandangi ning jebul jerone peteng. Merga pirang-pirang perkara mung ruwet. Negara jare sugih ning akeh kawulane sing padha ngelih. Sentosa ning jerone rekoso ketoke bakuh kukuh. Ning negara bisa diobok-obok saka njaban rangkah. Aku iki diudhunke menyang donya iki supaya nata katentreman. Aku supaya ngelingke kang padha lagi lali. Olah pekertining cipta rasa kang padha nganggo dasar kautaman anane mung padha milik gendong lali. Sejatine sing padha dipercaya dadi ratu kuwi do ngopo? Saiki kok wis arang-arang pangareping para kawula sing ambeke berbudi bawaleksana. Seneng tetulung lan netepi unine kuwi wis angel golek-golekane. Akeh-akeh mung seneng golek wibawa ning sejatine ora tau duwe kawibawan. Pinter guneman nanging tanpa kanyatan kawulane mung nggo ancik-ancik nggone padha golek kamulyan. Najan padha dadi penggedhe nanging jiwane cilik, mula tumindake ngungkuli wong aceplik. Kawicaksanane wis ora diasah landhep, kurang lantip panggraitane, ora tanggap karo obah waing kahanan. Mula negara dadi gonjang-ganjing merga mung padha nggugu karepe dhewe. Mubra-mubru numpuk bondo, tutuke pecuca-pecucu, mangan bondo malingan, wetenge nganti mlentu. Nek dielekke padha ora nggugu. Ngrogoti bandane kawula. Ning entek-entekane bareng konangan dihukum 15 tahun, ning lagi 7 dina wis metu saka nghukuman merga ana jeksa negara sing cangkeme kaya asu. Aku nek guneman kaya ngene iki mung ada dasar kanyatan. Lah kok dadi tak sawang negara Ngamarta, negara Ndarawati kok padha wae ora ning kaceke. Semar diudhunke menyang alam donya iki ora mung kanggo dolanan, ora mung kanggo sawang-sawangan. Semareka den prayitna semurire kwambalik titioni gondayani Trisanya Purnama Siti Gilar-gilar semedi tengah atar
hapsari tumonton ring sang ica Andrahing keng puspitarum kasiliring samirana omri sekar kadong ngas gandanyo maweh raras renaning driya nuwun sewu Ndara Ayu sing rawuh aku ngaturake sugeng aja kurang pangapura yen to titi mangsa iki ora ana wong sing tak basani iya Kiai Semar antuk pamuji mulaku kumanggih raharja syukur Ndara Gatotkaca tinemu Rahayu Basuki sapraptamu inggih pangestunipun Wismaya Rahayu sowan kula mboten langkung namung sembah kula katura Wa Semar Badranaya janur gunung kadingaren dek dadak kaya ngono barang adate ora genep tata kramane ora pati dadak nganggo nyemah Pak karo Semar sampean ngabekti kalih kula lah wong aku ora kabasa karo sapa wae. Semar niku nek ning omahe dhewe, dewa kayangan medun ora tak basani. Ya, mung tiba padha-padha ngono wae. Raden Gatotkaca. Inggih. Iki ndadekake bingunge ngrasaku. Ana kepareng apa rawuh ana ing kene. Ndara Ayu Wara Sembadra. Kiai waleh apa reh ning nyatane sira iku pamonging Pandhawa ora ana liya ingkang bisa madhangake reruwet tumrap uripku uga uripe wong sak negara Ngamarta munggahing jagat sak isine iki kejaba mung Bathara Ismaya mula kang sapa iku Kiai tegaku ingkang ana jroning swasana pepeteng maragake tumuli padhangno lah perkara apa kejaba kahanan praja kaya gabah dinteri swasana kang saya panas kawimbuh murcane Pangeran Arjuna ingkang wis sawetara candra mangka datan pepoyan ora ana nandha ingkang sumindhe miwah lunglungan ingkang putus kaya pinulunging dewa ilange Pangeran Arjuna Kiai aja darbi rasa tija maragake tutuh ning endi tununge
upama ta bodho Semare Bathara Ismaya ora bakal sare. Tuduhna ngendi papane yektine uripe Wara Sembadra tanpa pinayoman dening Pangeran Arjuna. Sayekti rasaku tansah poyang payingan. Luwih-luwih negarana jroning bebaya Kyai. Bumi gonjing langit kelap katon lir kincang alis risang mawe gandrung. Sabarang kadulu kirmo yakmayik. Nuwun sewu. Pendak-pendak ndara kula siji nika lunga. Pendak-pendak ndara Arjuna niku kesah. Tentu ana sambung rapete kelawan bakal owah-owahaning kahanan. Jroning 3 dina kepungkur sampeyan entuk pralampita apa? Apa wae barang ingkang tak asta gregeli. Dawah tibeng Kisma Kyai iki ana pralampita apa Kyai Semar? Alam niku nek ngelikke menungsa jumbuh karo lakuning pepesten lan kodrating Kang Maha Kuwasa. Dadi antarane sing gawe urip karo isen-isening jagat iki gathuk merga donya sak isine niku gaweane sing Maha Kuwasa. Mang cocokne kalih pangira-ira sampeyan. Mang cocokne kalih krekat sampeyan. Pralampita sing mang tampa kuwi gathukna lan ingar-ingeren sakjroning urip. Semar iki sakjeke urip mung dadi pamong. Aku ora duwe pamrih apa-apa sing tak pamrih mung supaya sing tak mung supaya sing padha tak mong dadiya menungsa utama. Sing padha ora minger saka kiblate, sing padha ora mangkah saka garis. Banjur aku kudu tumindak apa Kyai? Tegese apa sing ana nalare Semar tak kira kaceke ora doh karo apa sing dipenggalih kalih Ndara Kula Janaka. Sakniki tak tari, tak tanting. Wong wedok dipek wong lanang. Jarine sing padha kandha wong wadon kuwi mung manjing dadi ganjaraning kakung. Ning sampeyan apa cunduk, sampeyan apa rujuk nek wong wedok mung dianggep dadi ganjaraning kakung. Mestine ta ora mengkono Kyai. Lah nek ora kanggo mbuktekke yen ta wong wadon uga darbe kekuatan, wong wadon uga ora kena disepelekke. Mang tuduhke menyang jagat sak isine iki yen to sampeyan ya wong wadon pepethingan, sampeyan ya wong wedok mesti kaning jagat. Yen ngono pangucap munadyan to mung seklimah rong klimah dadi pamecut. Ciptaku aku ora pengin bali marang kasatriyan maneh yen to durung gegandhengan kanca kelawan Pangeran Arjuna lan aku durung bisa nyumurupi apa ingkang dadi kersane Pangeran Permadi. Kyai tak suwun kanthi banget senadyan sira ora ditareni kelawan Pangeran Arjuna, senadyan sira ora dipamiti karo Pangeran Janaka, aja mesgul atimu.
Aja kendhat kulmu tansah momong marang kabeh Pandhawa ya Kyai. Ya wis kaya ngono kuwi lakuning urip. Rumangsaku nek Ndara Sembadra rawuh mrene iki ora mung nakokke ilange Ndara Janaka. Rumangsaku Ndarawara Sembadra wis weruh lelakon sing dumadi ana Dwarawati. Lah kok jebul ora? Ya. Yen ora ngendika seklimah wae babakan kahanane Abimanyu kang mapan ana Ndarawati tegese Prabu Sri Bathara Kresna ora ning gunem sekecap wae menyang para Sembadra. Ya tak sawangi menyang Ndarawati. Nek nganti Ndarawati bener-bener ana lelakon sing ora bener, aja takon dosamu kowe. Yang luwih kadung malengkung lir kawersan
Siti Sendari. Mara kage tolen pun kakang. Kowe dadi garwane Prabu Kala Prahara. Mukti Wibawa bakal Nyakrawati mbau dendha. Kage cedhak pun kakang wong ayu. Rara apa kang jaluk sesudya Mas Inten Jumrut Barlian. Hergene murut mesti bakal kelakon. Kage tulutana Brangtaku Siti Sendari. Tartamtu tak turuti ibarat wong numpak prau. Ingkang ora ana takokno ingkang ana tambuhana. Waton gawe sengsem ing rasamu, mesti aku bakal nuruti apa kang dadi penjalukmu, Siti Sendari. Lumampah tanpa walah neng madyan ning jala niki temah gonceng akeh jong neng aku
yaksa kura rupa risedeng Narendra yaksa lalaku kang malwalengkang latal togop kula wonten pangendika ing ngadhawu tak lali-lali saya ngalela tak lelibur bangkit kuwur Siti Sendari Atmajaning Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ora bisa tak kipatake saka ing pengangen-angenku kok. Rina wengi mung tansah leleda lenging nala. Apa baya marga kang kudu tinempuh bisane aku kasembatan mondong Siti Sendari ya Gok. Nun sewu. Mbok nggih mulat sarira, ngoten. Mengke kula nek matur dikira ngina. Paduka sinuwun menika buta. Nika prawan kinyis-kinyis. Aja mbok sepelekke. Nadyan aku tinitah dadi raksasa nanging aku madeg Nalendra. Bebala Raja Sugih Narpati. Bandaku sak protoloning jagat Gok. Ingkang nami katresnan niku uruping jiwa luhur mboten kenek dijaluk mboten kenek ditampik. Ampun disepelekke. Nika putri kraton dasare putranipun Nalendra titising Bathara Wisnu. Ampun digawe gampang ngoten. Dupe paduka ratu bebala ratu. Sugih bondo mblegedhu terus areng ngepek anake Prabu Kresna napa mayar. Angel. Kula pun pengalaman. Anggere gembrunggung ya angel. Toh dipenggalih mumpung durung kasep. Lah dalah. Aku wis nonjok nawala penglamar marang Ndarawati Parandene. Nganti titik mangsa iki ora tau ana dawuh wangsulan saka sinuwun Prabu Kresna Gok. Nggih ngoten. Kawung sampean boten krungu kabar sumebar pawarta simpun rata kok. Kabar apa? Dewi Siti Sendari niku rina wengi pun runtang-runtung kalih ponakane Prabu Kresna sing namine Raden Angkawijaya nggih Raden Abimanyu ngoten. Dadi sampean ampun golek perkara ngoten. Ketoke wong loro niku pun padha senenge pun padha mantepe. Pun mboten sagawe kisruh, pun golek wong wedok sanese mawon. Kali melih mbok ampun duwe anak men mestine sampean niku pun duwe bojo sing riyen pun duwe anak, niku mestine pun marem. Nganti drewangi umur sakmono urung duwe anak kok. Hampir bara nek wong wis umur 50 ora duwe anak diparingi nugraning Gusti diparingi anak metu lanang niku kudune rak syukuran. Terus uleme ditulisi tidak mengurangi rasa hormat
tidak menerima sumbangan berupa apapun. Ning DKI ya gelem. Padukanipun kagungan garwa ampun monyal-monyal aku ratu. Aku ratu buta sugih Babalaraja wenang tuminta apa wae kok. Yen to wong Ndrawati ora kena tak gawe becik, Raja Ndaraka bakal tak gawe karang abang kok. Nyat langening kalang yanaglar pandamuncar dina lir kekonang surem sorote tanpa padang
sekar uri nadenge makar harum ngambar kongas ngawiyat nanging tias dahat Kewas gandes lumes sasolahe tunduk sekar mati ngambar-ambar gondowangi ngagem rimong langit wimbuhang resepke hati pacake tindake kaya macan lupi laras sembang dadi lan sesmi sawangen lintang-lintang mungguing langit sumebaring akasa biru maya yen torinasa kabeh kaya meri marang kabagyan kulan kabagyanira Nimas inggih pangeran semanten ugi boten wonten raos bagya lan mulya kejawi menawi Siti Sendari tansah sumandhing wonten ing ngarsa paduka pangeran ayo ditutukake nggone lelumban warih madu ayo padha kekosok sari-sari saka pangrasaku Jawata ngayomi lekas kulan sira wong ayu nggonku bakal mangun bebrayan muga-muga nganti tutuk ing besok kaya dene Mimi Hamintuna ngaturaken ageng ing panuwun
rumeng mulat rumeng mulat sorap sari rumeng mulat sorap sari sari Kula nuwun mangketa Koko Prabu Romaos bombong birawaning manah rayinteng Ndorowati ingkang tanpa pepindhan inggih labet anggen kula tansah ningali kabagyanipun putra paduka kekalih nenggih Abimanyu kaliyan Siti Sendari ingkang katen kula ngaturaken ageng panuwun dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu dening titi mangsa mangke kepareng nenggah sawetawis wonten Projeng Ndoraka. Ila kala jagat wasesaning Bathara wayah Bathara jagat Yayi Prabu Kresna iya. Senajan pun Kakang Mandura aku ga rumangsa mongkok mung bae nggonku tinemu dadi wong tuwa tak ora arek telenging batinku yen to rinasa sejatine ana rasa kuciwa sawetara liripun kados pundi dene mekaten raos paduka iya sebab lho ing atase Abimanyu kuwi anak lara ireng Abimanyu kuwi isih darah Mandura. Iki anake adhiku wadon. Sejatine Baladewa uga duwe wajib tumrap anggonira njodhokake anakmu iki. Nanging dosa lan kaluputan apa ingkang sumandang dening pun Kakang Mandura dening nganti titi mangsa iki ora ana rembug seklimah marang pun Kakang Mandura Yayi. Koko Prabu lepat diageng pangaksama paduka. Estunipun malih-malih menapa ideping tekad anggen kula kumawantun tumunten badhe ngadani upacara dhauping panganten tanah sanes kejawi namung sepisan nyatanipun sampun sawetawis wanci Abimanyu anggenipun mapan wonten ing negari Ndorowati lan ugi sampun sawetawis wekdal anggenipun tansah renteng-renteng reruntungan persasat renggang gula kumepyur pulut menawi ngantos kedangon doh nyono cerak nyono elokipun ingkang sami boten remen dipun kinten bilih Narendra Ndorowati ingkang pengawak Bathara Wisnu mboten kenging kinarya patuladan manawi ngantos dumados lelampahan ingkang mutawatiri miwah wonten lelampahan ingkang mboten dipun pikajengaken badhe kados pundi kuceming raos kula Koko Prabu. Iya nanging samu barang mono luwih-luwih iki ana sambung rapete bakal tatananing urip
si Abimanyu lan anakmu wadon. Ngene ya Yai. Sawetara dina kepungkur sejatinipun Kakang nampa layang saka lara ireng. Aku nampa nawala. Menapa Surasing Kintaka? Ora perlu tak babarake sak utuhe ana ing titi mangsa iki, nanging sejatine ana sambung rapete kelawan lelakon. Lungane Yayi Permadi, lungane Yayi Janaka ingkang pesawetara wektu. Ya gene sira Yayi Prabu, apa si ora sumurup? Si adiku mawani bakal ndhaupake anakmu Siti Sendari kelawan si Abimanyu. Yen to iki mengko sisip sembire kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan, iba kaya ngapa bakal rusak ing kahanan. Amarga kabeh mau sih daging-daging karo-karone yen to dijiwit padha ngrasakake lara. Apa dasaring panindak Yayi Prabu dene wani darbe lekas ninggal kelawan Yayi Permadi? Inggih. Inggih perkawis menika ingkang netepaken raos kula awit angengeti bilih Kresna tumraping Pandhawa menika ngibaratipun kreta jaran sak kusiripun. Kreta jaranipun Pandhawa kusiripun ingkang rayi Ndarawati. Kinten kula samukawis ingkang dipun tindakaken dening kusir kreta jaran mboten badhe gugat menapa-menapa. Lho, kok ngono Yayi? Kok ngono? Iki perkara dedaupaning temanten si Adi aja sembrono. Koko Prabu, samukawis wonten ingkang raying Ndarawati, kinten kula menawi sedaya sampun menggalih bilih ingkang rayipun Kresna dados sasananing Bathara Wisnu, sinten kewala mboten badhe wenang anglepataken dumateng lekasipun Ripaduking Ndarawati. Oh ngono. Ya, yen si Adi semendhe nganggo pathokan titis Bathara Wisnu, pun Kakang ora bisa ngucap apa-apa. Samba, kula wonten dawuh Prabu. Manut sira kula piye? Ngene nggih saking memanggih kula. Rening kula tinita wonten ing alam Padang menika namung kedah dados putranipun Kanjeng Rama Dewaji mila. Menapa kewala ingkang sampun katetepaken dening Kanjeng Rama dasaripun menika ratu pangayoman kula. Kula mboten badhe saged suwala menapa-menapa Pak Prabu. Klebu sira Yayi Harya Suwala Bumi. Kawula nun uringge. Senadyan ingkang ngarahipun Setyaki ugi mekaten. Awit dawuh saking ratu sami kalan pernatan ingkang kedah kula tindakaken. Setunggaling senopati negari saged kula namung ngudhakaken jiwa raga kangge njaga katentremaning praja. Oh ngono. Dadi tegese kabeh wae wis ngranti sedompol, wis nebu sak uyun. Koko Prabu sampun nguwatosaken bab-bab ing tembe wingkingipun boten badhe dumados lelampan menapa-menapa. Uger sedaya sampun semendhe lumimbak dhateng panguwasaning Sang Wisnu sejati. Abimanyu, kula wonten dawuh Wa Prabu. Siti Sendari, kula wonten dawuh Wa Prabu. Ngene ya, Nger. Aku tak kandha merga iki ana sambung rapete nggonmu bakal bebrayan. Wong omah mono sak jeke dadi menungsa tinitah ana ing alam Padang, menungsa urip diwenangake palakrama. Ning ngene ya, Nggih. Omah-omah iku klebu ewoning bab ingkang wigati. Menungsa dititahake jejodohan, bisa tentrem kanthi bareng nindakake dharma nuju marang kautaman, gayuh marang kamulyan. Mula ibarate wong dagang ing kono mengko bakal nemahi ngalamat
bathi apa rugi, tegese kabejan apa kapitunan. Kautamane wong jejodhoan mono yen to temen-temen nggone nunggal sedya. Mergo yen to beda kekarepan bisa bubar ana tengah dalan. Mula becik golek ana ya nggih, golek ana witing penggayuh. Aja nganti digawe gampang, aluwung mawas kang trewaca bisa antuk sejatining kamulyan yen to loro-lorone wis keplok ancasing sedya wis bebarengan kepengin bakal urip kanthi sumpah prasetya sabaya mati sabaya mukti. Nuwun inggih Wa Prabu, mugi-mugi dawuh paduka sageta kula lampahi. Nuwun inggih. Mugi-mugi dawuh paduka sageta anetesi Wa Prabu. Koko Prabu, titi mangsa menika sampun kathah para raja Nerpati ingkang kepengin sami anekseni. Mila benjang dadak ngentosi menapa? Rayinta kapango kula badhe anetepaken ing dinten menika dauping Siti Sendari kalian Abimanyu supados para raja Nerpati sedaya keparenga sami hanekseni daupipun yoga kula menika. Biar murup ing pahargyan sineksen dening sangya para tamu raja Nerpati sangang dasa negari cacahipun kedhep tesmak pamandenge temanten kalih dasar Dewi Siti Sendari ayu warnane wiwit saka ing pasunggulan nganti jejempoling padha datanana gethek cirine risang Abimanyu riwusnya busana cara penganten bagus warane tan perbeda kaliyan ingkang Rama risang Permadi Nakala Partakrama. Parandene sawetawis ana ingkang pating kaleset pating kalesik pansamya jawil sinawil ana ingkang angrasani dene nyatane dauping penganten datan tinunggu besan mongko klebeting manah Nalindra Dwaraka Prabu Harimurti nanging kidung sotaning malih Sang Utamandura Prabu Balarama. Horek ingkang ana ing Jawi aja tinarkana macan ucul saka krangking dudu aja tinarka lamun tono gajah ing wedal saking mantilan dede apa to kang karya pagegeran nggih risang wulu cumbu nggih sang pamong tumuwuh kilurah Nayantaka ya sang Badranaya arsa minggah mring Sitinggil Binaturata
Mikat migut lampai Mega migol solaiki Badranaya dasare pawakan lemu ginak ginuk winastan Semar sanyatane sarwa samar Nayantaka ngaya ulet taka pati ulate Semar kaya wong mati Duda manang ngunung ora lanang ora wadon nanging jati-jatine Bathara Ismaya ingkang salira titah manungsa ingkang murdewa dupe wis mangarsa ing ngarsaning Nalindra Ndwaraka Prabu Narayana sigra sinasmitan dadya mangkono pangucape Rara sing sanangkung ong leng-leng ramyan ingkang triya leriwang candra kang katawengan ong sumo Tias kang katuridan limut kapyatan ning rucit rem-reming triya kang manawon keguwunging yang
sesuk keguwunge ngeyang wi sesuk jagat wasesaning Bathara wayah Bathara jagat Kakang Semar padha becik satekamu. Inggih. Mundhe dawuh paduka sinuwun Raharja sowan kula. Kakang Semar. Durung sawetara pratandira padha becik, Kakang. Inggih, sinuwun Mandura. Kula pundi pangandika paduka niskala manggih rahayu lampah kula. Kadingarenan janur gunung Kakang Nayantaka munggah marang Stinggil mongko tanpa tinimbalan. Aduh lakumu saka ing klampis ireng Kakang Semar ana parigawe apa? Amargi titi mangsa iki negara Ndarawati lagi ana pahargyan gedhe. Yen kena kawedaring akeh mara gage tumuli matura Kakang. Inggih, nyuwun sewu. Kula niki wong cilik, wong klak-angklik, nek enten wong gedhe sing duwe gawe, kula mboten enjuh nyumbang. Najan upami to kula menika dipun paringi nawala ulem, nanging kula niki mung wong gedibal, kula mboten gablek napa-napa. Mboten nyumbang. Luwe-luwe nek pahargyane niku mboten mawi cara adat budaya cara nggen kula. Mung tangkep asta kala sing duwe omah lajeng mangan lajeng nyemplungke niku tumraping budaya nggen kula mboten wonten kaya ngoten niku tegese mboten wong becek mboten wong jagong ning niku wong jajan ning luwih larang. Kakang desa mawa cara negara mawa tata nggih mila niki kula mboten badhe ngaturaken pisumbang menapa-menapa. Kula namung badhe nyumbang wujudipun rerepen ingkang sinawung ing Sarkara. Kekuwunge men rada mboten gemrunggung kula tak rada maju napa dikeparengaken. Ya mangsa bodho Kakang Semar. Nggih. Kekuwunge negeri Ndarawati wis kawentar saindenging jagat becik pranata prajane niku kula cocoke kalih larase gamelan Kraton Ndarawati niku pancen rada methit. Ratune hambek ayu laku bener kalawan adil memardi karaharjan mulya kang ginayo pranayaka tetunggalan ngudikardi murih kuncaraning negeri Sri Kresna bina Tara. Piye Kakang Semar ingsun rumangsa mongkok gedhening atiku sak gunung anakan jebul tinemune pasumbang saka jeneng sira nadyan tomong wujud rerepen tembang Sarkara tegese dandang gendhis
nanging surasane kepenak bisa ndudut rasa apan nyata apa kabeh pangalembananira mau tinemune bener Kakang. Syukur mangayu bagya Kakang Semar, nanging tak jaluk nggonmu ngompak aja kenemenen. Nanging teka beda wektu niki padha lali mring Purwaduk Sina ora tentrem negarane kukume remuk bubuk. Kakang Semar ora mikir kawula cilik mung buru kesenengan urip mubruk wani mantu tanpa besan. Kula baleni malih wani mantu tanpa besan dadi tandha nyingkur watak tata krami rubuing kautaman aja entat ler kinetap duka yayah sinipi dodo bang mawingo-wingo umetot patoning ati netra kocak ngondarandir hitep nyomangolo cokro madananira lir kembang ora mari jagat mangestu karo wayah Bathara jagat becik temen lelakon negara Ndrawati iki Abimanyu kula wonten pangandika ing ngadhawuh Rama Prabu sira dadi mantune Sri Kresna Ratu Ndrawati titis Wisnu yen tono wong tuamu dicecamah karo wong ora genah ngono karepmu piye Bimanyu? Semar aku rumangsa beja dene duwe pamong kaya kowe. Nanging ana tetembungan gunem becik durung mesti bener. Gunem bener durung mesti becik. Gunem bener becik durung mesti yen to perlu. Bener becik lan perlu durung mesti yen to pakoleh. Nanging yen kowe dhewe isih kanggonan rumangsa, mestine kowe bisa ngrasake. Jare menungsa kuwi lawang-lawanging rasa kuwi bisa duweni rumangsa. Jarene rumangsa kuwi uga lawang sing tumuju marang benering bener. Merga rumangsa mono werdine wong sing bisa weruh menyang salahe dhewe, ngerti menyang lupute dhewe. Luput kuwi bakal kelantur nek ora dipernahke. Wewenanging punakawan kaya sira iku Semar kuwi mung pamong. Wewenanging Kyai Badranaya kuwi mung pamong. Pamong kuwi mung ana wates-watese. Pamong kuwi kawengku kacek ing derajat panguwasa. Derajat panguwasa sing lumaku ning negara Ndrawati. Wa Semar, wa Prabu iku ratu Binathara kang jagat tanpa timbang perbawane. Sembur uwur tutur
ingkang metu saka tutukmu ora bakal diaji-aji merga nggonmu kumewat nggonmu dadi pamong ana ngarep ora dadi tulodo ana tengah ora aweh kekuatan ana mburi kowe mung ngrendheti jroning wulan madu temantenan iki Abimanyu ora butuh rembug sing ngregeti sengseming atiku. Aku ora butuh tembung sing ngrubuhke kawibawane Ratu Ndrawati. Najan kowe wis tau ngemong aku pirang-pirang taun. Nanging dudu lungguhe wong gedhe bal ping 17 mejang marang Ratu Ndrawati. Kowe ngunek-unekke ana ngarepe wong akeh. Oh, Kakang Semar. Oh. Tewang karo kingken ler manguswa kang layon kaya ilang memanise watananira sayu kumekut cemrah maratani Aduh, Kakang. Aku ora mentolo, Kakang. Atiku ora tekan. Babar pisan aku ora ngira yen ana lelakon kaya mengkene tumrap kowe, Kakang. Ing atase Abimanyu kuwi traing wong utama. Rina wengi dialem wong pirang-pirang. Pawiyatane luhur, pinter samubarang, nanging jebul kesinungan watak kaya wataking setan. Aduh, Kakang Semar. Aku aja mbok elok-elokke ya, Kakang. Najan anakku Abimanyu lan aku iki padha-padha ketetesan darah Mandura, nanging patrape Abimanyu wis ngrusak wataking satriya. Iki mau dudu pakartine menungsa, Kakang. Aduh, Kakang Semar. Baladewa iki kondang wong Muntalan. Aku kondang wong Tegelan, manggan mara tangan ning kuwi yen karo mungsuh. Yen karo wong sing luwih tuwa, aku tetep ngajeni. Aku tetep deku-deku. Satriya dadi paugeran teka kaya ngono patrape. Kakang Semar, negara iki besok bakale dadi apa, Kakang Semar? Mangkir yen mang lenggah.
sampeyan niku ampun gelo, sampeyan ampun wedi. Kula mboten nesu kalih paduka. Nek jane Semar niku dikedhepi mawon pun ngerti mboten kudu diidoni. Nek kuncunge Semar niki wiwit dadi kuncung kula sakjeke kula urip sing wani ndemok kuncunge Semar niku nggih mung kula dhewe. Bojo kula mon mboten wani. Bojo kula mboten wani ndemok kuncung kula. Lah kok diidoni? Kula niki nggih mboten ngira nek bocah weton saiki jebul wis ora tepung karo wataking tata krama. Sing digoleki mung kepinteran, sing diudi mung kekendelan. Ning kekendelan sing ora mapan. Ora tau ngolah rasa. Mula dadine wong kumprung kaya ngono. Aduh, Kakang. Aku ngerti sepira to laraning atimu, Kakang. Kowe disewiyah karo bocah, kowe disepelekke karo bayi wingi sore. Kakang, sigeken mesguling atimu ya Kakang, aku percaya Bathara Ismaya sugih pangapura. Si Kakang ora paring pangapura. Upama si Kakang ora gelem ngapura, iki mengko dadi apa lelakon iki, Kakang? Gesek. Kok di ngapura? Sing ajeng kula ngapura men sinten? Lah kok kula ken menehi pangapura? Nggih nek wonge njaluk ngapura. Lah nek ora niat njaluk ngapura, sing arep tak weni ngapura sinten? Napa ngapura ken nawak-nawakke? Sotah. Nggih. Napa kula ngalor ngidul niku kan gotong pangapura niku. Aduh, mesakno aku. Kula mboten duwe perkara karo sampeyan. Niat kula wau becik, niate Semar apik ning dianggep nrunyak. Selawase dadi Semar agek iki aku dina sing tanpa kira-kira. Tiwas aku seneng ndelok bocah saiki padha pinter-pinter. Jebul ilang jati dirine, ilang katresnane, ilang kamanungsane, ilang watak satriyane. Nek kaya ngeten iki sing salah sing ngulang napa sing diwulang, sing ngemong apa sing dimong. Aduh, Kakang Semar. Aja mbok tinggal lunga ya Kakang. Aduh, Dwarawati iki dadi apa Kakang Semar? Kakang Semar. Wong ramyan kan. Ora biyen ora saiki wong urip kuwi sing menangan dhewe wong sing kuwasa. Sing menangan dhewe wong sing lagi ketrima, sing lagi duwe samubarang, bisa nuruti kareping urip. Kaceke kaduan karo wong cilik sing ora gablek apa-apa, arep mangan wae rekoso. Ora nyambut gawe sedina kaliren 7 dina. Ora nabuh 3 bengi kaliren sesasi. Lah kok rina wengi kok nyawang ratune do seneng-seneng. Pesta gedhen-gedhenan umbar-umbaran bondo keceh duit pamer kesugihan jor-joran sandangan mogel kilat udan panganan ngrojoke omben-ombenan. Anggepe iki apa? Sego liwet regane larang kok mung diecer-ecer. Lemper nek ana klampe sireng ngaji. Lah kok ming dienggo balang-balangan.
Wong cilik mung donggo ancik-ancik. Nek lagi butuh ketok becik, nek lagi perlu ketok apik, ning bareng wis kecekel butuhe, wis mulya uripe. Wis turah samu barange jebul. Nalare padha kualik. Nek dielekke nampik, nek diloroi malah malang kerik, nek dibenerke wangsulane tengik. Dipernahke mripate joting pendelik, mong kaku ngelekke kuwi ora duwe milik. Ning malah dicudhik, wong ki nek melarat. Wong kuwi nek sekeng ana ngarepe wong kuwasa mung dianggep kirik. Aku ora nesu Ratu Ndarawati, aku ora nesu Abimanyu. Jatrisang kapirang uri nangkul kinempet-kempet dosang retnaning kawono Bong ilaheng awik namastu Kakang Bukulun ana apa Yayi kula sawang saking gegana wiwit kala wau mboten trimah raos sing manah kula ing atasipun Ratu Ndarawati kondang dadi sasananing Bathara Wisnu. Ora iso ngajar anake mantu keparat. Abimanyu bayi wingi sore gembela sak kentheng mestakan. Kakang Bukulun, apa Yai? Kula badhe nyipta dahuru ngempalaken mendung. Menawi wong Ndarawati mboten kula elingke, mboten lega raos sing manah kula. Boten trimah menawi Kyai Ismaya dipun gegabah kados ngaten Kakang Bukulun. Bathara Indra sanget angigit-igit sigra ngawe mendung saka kebat papat den kumpulake ana luhuring kraton Ndarawati sinebul mangandhap dadi udan lesus kaya disuntaki banyu saka langit sinla bledhek jumedher kilat nyamber banjir bandang walik watu nerajang kedaton nganti geger pating jlerit kang padha ngungsi ngendi-endi dikepung toya ingkang nggawa kayu rubuh miwah rubuhaning griya bubar mawut salang tunjang rebut dusung Bathara Brahma muja geni mulat-mulat ingkang tekane dadak gumrubuk sak gunung handilat ngiwonengen ngubengi kraton Dwaraka geni bisa murut ana dhuwur banyu banjir nyegati kang ngarsa ngungsi mubal babal kang watu mangalat pating jlerit ngungsi urip
Kang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang alis risang mawe gandrung kakrok aneh Indra kula pukulun Brahma wonten menapa pukulun gesek aku apa merintah dapurmu aku merintah kowe dek kapan aku nyambat kowe gawe geni karo gawe banyu ngalem negara Ndarawati drontos kowe aduh nyuwun pangapunten kowe dadi dewa wis pirang taun dadi dewa wis pirang taun mboten mawi wangenan etangan taun Kiai kena ngopo kok ketul banget rasa pangrasamu kowe iki karepmu welas karo aku ning sejatine kowe ngorak-arik jenengku aku nek mung kepengin ngelemke negara Ndarawati nek mung kepengin ngobong Ndarawati rasa golek sambatan tak nggo singsot sedelok wae Ndarawati ki wis entek Druhun kowe ya. Ora entuk perintah kecenalangan. Aduh, nyuwun pangapura ning pangapura. Kowe ngorak-orak jenenge Semar, kowe dudu dewa, watakmu ya buta. Aduh, piye? Aduh, Yong. Kojorane. Wah. Bathara Ismaya nek wis nesu ya kaya ngene iki. Nanging dikepiye wae aku tetep ora trima yen to pepundhenku pukulun. Bathara Ismaya disewiyah karo bayi wingi sore. Abimanyu tak goleki krek. Iki sapa iki Harya Setyaki? Kowe buta saka ngendi Koko? Guwa Rukmi. Ya guwa Kencana Prabu Kala Prahara. Ratu Ndarawati budheg bisu. Ngawala penglamar tak aturake babar pisan ora diglape. Saeneng-enenge wong Ndarawati metu ya. Aku ki arep metu saka negara Ndarawati.
tekan pinggir kutha sing ora kebanjiran meksa isih nek ruhara kowe mbarang ngamuk karepmu apa boyong Dewi Siti Sendari boyong arep mbok wabrak apa ayo mbok uculi sandang apa ora nek ora tumplek aku nyuwun pangapura Kyai njaluk ngapura apa karepmu yating manah kula mboten narimahaken Ratu Ndarawati tumindak sak sekecanipun piyambak menika nyawai kodrating lelampaning atasipun duwe gawe mantu tanpa rembugan karo besane niat kula namung becik mboten namung kepengin badhe nimbrung perkawis langkung-langkeng sareng dumugi Ndarawati kula nyumrapi pepunden kula Kyai Semar dipun dak sewiyah mboten trimah raos sing manah kula reh ning kowe ndisiki laku tegese kowe dewa sing tanggap marang kahanan ora kaya sing loro kae mau ngawur ngawugawan anggepi apa kowe bali nyang kayangan bali nek kaya ngene iki cetha wis rening gunane aku nunggoni menungso sing ora kenek ditata